kale dosa lima. Kale dosa lima. Oh, kau ngono kok S2 goblok. Kale dosa lima, kale dosa lima. Selawe. Selawe? Selawe. Yo kale dosa. Nek basa kramane kale dosa 20. Kale dosa. Lima yo gang salah yo berarti nek kale dosa gangsal niku ne. Basa krama e kudune. Kuwi mbuh sing nyiptake sapa ning kowe rasa ngeyel. Selawe napa basane? Nek kowe ngeyel kowe mudharo nyusula sing gawe tembung selawe kono. 20. Duk kalih dosa. Kalih dosa setunggal. Kalih dosa kalih. Kalih dosa. Yo bener. Kalih dosa. Kalih dosa selikur. Ha, kalih dosa setunggal. Aku malah melu pekok. Ono jambu alas. Ora ana sing duweti. Oh, ora sing lak penyanyi lanang ki do loro untune. Oh. Dora mangkat. Oh, kados enten jambu alas. Heeh. Mm-hmm. Mangke ben simbah Mbah Kartompet. Oh ya, wah iki penyanyi. Seangkatan Obi Mesak. Ah iya. Momong, Mbah. Oh, piye? Gilereng. Rambutnya disemir, semir-semir. Murup Mbah niku, Mbah. Mik. Bo. Nggih, matur nuwun, Mas Eno. Nggih. Pak, vitamin tenan iki. Napa? Kula nek kumpul ngenten iki malah tambah umur kula. Oh, nggih lho. Nggih, ya umur cah nom-nom ngene iki mulo terus dhek terus mau brangkang maju ning ngarep sinden to. Heeh. Nggih. Mrene ngundang ingsun AA. Wah, eh? AA. Nah semono ku yo AA. AA. Biasane ngenten iki kamase Pak Sadewa niku masuk kuwan mendi. Wah, bernyawer biasane. Nggih, niku Kang Mase Mas Sukwan. Nalika tetake dalami kula. Oh, tetake Bapak kakane Mas Sadewa. Nggih. Berarti sampean niku le dalange suwe banget ya, Pak. Wah, mbon dangu. Tanggapan 3 juta, kula mara ping 5 ludes. Entek. Wah, lha. Sampean dalang nggih. Anu 3 jaman berarti. Heeh. 8 jaman. 8 jaman. Iya. 8 jaman. Ah, lha wis mulai watuk ngono wae. Kok nek bar nyanyi malah lara piye? Lha ya ora kaya kowe senane. Mbak wonten iki Pak Bobot Wibowo ingkang dados Saridin kira apa? Oh. Oh, ingkang dados Saridin ditayangke teng TVRI menika. Sejangkung mriki. Sing dadi Saridin. Nggih. Oh, nggih. Nggih, menika ketua pepadi riyen. Ketua padi. Nggih, nggih. Nggih. Oh iya, iki Mbak. Ya mbekipun dados Saridin, Mas. Mas Kartompel dados Sawiyah. Mboten tengkorak kula. Oh. Malah rasa dandani mengkari ngecat putih. Wah, rasa dandani. Wah, aku ngilur orang itu dewe girap-girap. Nggih. Mangga Mbah Kartompel. Yo, wah iki piyai sepuh wajib diuri-uri. Saget mboten? Kula tak kemei cartan nggih. Soale rada lali nek jaba alas. Napa sampean isih iso maca cartan apa? Ketok nek kangge kacamata ketok kula. Oh, nggih. Nggih. Nek satu hati sampai mati nggih hafal kula. Nek kangge musik. Oh. Wong iki ae gamelan. Sampean piyai sepuh kok lagune satu hati sampai mati. Umur boleh tua. Piyai sepuh ya kudu nguri-uri sing klasik-klasik, kuler kambang, sinom parijoto kok satu hati sampai mati. Nek kula niku kan wong tuwa umur kula pun 73. Sing takon ya sapa? Kula dudu-dudohke ngoten lho. Oh nggih. Umur boleh tuwa. Iya. Tapi jiwa masih muda. Oh, bagus. Begitu, bagus. Bro. Nggih. Nggih. Wong tuwa kaya ini ya. Nggih. Mangke ya. Sampun. Oke. Mangga, ya. Ya. Apa iki? Jambu alas, ya. Okay.
yen aku mati bakal duwe itu ada kasus dua itu ada gula ada semut telur ada aja di cetra. Barang delok HP. Ambekane wis Senin Kamis. Sayange wis duwe-duwe bojone. Menarane wae kadung tresna. Ana meh disaruk ngono wae iso wae, Mbah. Ayo. Ajane aku wis umur 73. Sama esuk ben nek umure 73. Nggih. Ya tak dongakne sehat. Amin. Aja nganti esuk ben Mas Wino merepotong telu-telu. Ini kesehatan harus dijaga. Kita sampean niku ngalem kula ning ngremuk si Win. Lho kok ngerti kok. Gumbon. Nggih, matur nuwun Mas Eno. Nggih, sembah nuwun Mbak Kakung. Aku nek perkara jambu alas aja lali aku. Oh, sing iso napa? Joget nonton bisa tayub iso. Kon gulung-gulung ya iso. Iya. Nggih. Ya pinter kok. Sampun Mbak, matur sembah nuwun. Wah. Lisa Orkarus Alaso. Ya. Nyuwun pangapura nek iki rada kasar omongane mergo ya ora asli Jawa no. Ya. Bapakne gibas. Heeh. Ya. Bapakne Jawa, mbokne kluthuk. Oh. Anak-anak gedang gendruwo semene Jawa ne. Kaya ya. Aku ngene gendruwo. Ora. Oh, gembel gendruwo apa meneh? Ora kowe ayu kok kowe. Ayu ngene
ya dia neke genderuwo. Mengucapkan selamat kepada Pak Sadewa. Iya, mengucapkan selamat. Basa Jawa. Jare mengucapkan selamat. Mangayu bagyo, aku wegah nek tak jak ngobasa Indonesia. Iya. Nggih, kula nderek mangayu bagyo nggih. Kagem Bapak Sadewa. Mugi-mugi mangke saged dados wakil rakyat yang amanah, saged menampung aspirasi rakyat, terus saged nyenangke rakyat lah bukane ya. Angel le basa Jawane. Ya ben arang tak gawe men mumet kowe. Iya. Kale mugi-mugi terus langgeng salawase kale keng garwanipun. Heeh. Ben garwain, bener ya garwain. Oh, iya, ulang tahun berkali Pak, perkawinan sing ping pira? Kaping ka kale 25. Kale 25. Oh, kok ngono kok S2 goblok. Kale 25 selawe. Selawe? Selawe. Yo kale dosa. Nek basa kramane kale dosa 20. Kale dosa. 5 yo gangsal lah yo berarti nek kale dosa gangsal niku ne. Basa krama e kudune. Kuwi mbuh sing nyiptake sapa ning kowe rasa ngeyel. Selawe napa basane? Nek kowe ngeyel kowe mudharo nyusula sing gawe tembung selawe kono. 20. Kalih dosa setunggal, kalih dosa kalih, kalih dosa. Ya bener. Kalih dosa selikur. Ha, kalih dosa setunggal. Aku malah melu pekok. Coba itu. Kalih dosa setunggal. Terus? Kan kalih dosa tambah setunggal ya kalih dosa setunggal. Selikur. Selikur. Sing setunggal ning endine? Selikure basa kramane? Basa kramane siji ki seli. Oh, seli. Oh, ngono. Selikur, rorikur, ro loro, siji. Selikur, rorikur, telulikur, patlikur, selawe. Kok ganti? Ora 25. Bar 24. 25 no kudune. Selawe. Lah selawe ini neng endi? Entuke? 25 neng endi? Dibuang. Diganti. 25 dadi selawe kuwi. Oh, dadi selawe. Oh, iya selawe 6 terus ya. Selawe 6 piye? 26. 26. Lah kok bali 26 meneh? Neng endine? Tetep ganti. Ngono. Apike nembang wae yo. Aku mumet tendasku. Ya, berarti kaping selawe. Selawe. Tetap benar selawe nggih. Wah, seneng niki. Mugi-mugi paonten Pak Ajeng-ajeng nopo niki wakil rakyat wonten ten riki sedaya Pak Bupati wonten nggih. Kedah nyawer. Wah, jelas wonten mriki ne voli we disawer nggih. Masa dalang kondang ra disawer yo. Sinden ado-ado ra disawer yo nggih. Pak wonten Pak Ajeng-ajeng nopo mengke mbek dirungokke kabeh lho. Kelinci ucul. Njalukane kelinci ucul. Ya ora apa-apa. Dinggo desane arep njaluk apa? Ben apa ngono ben dirungokke. Desane sapa? Desane Bapak Pak, desane saking pundi panjenengan? Karang Wetan ngampel. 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 Oh nggih. Nyuwun napa ben didengarkan apa dengarkan ki apa to? Dirungokke dimerengaken kalih Pak niki pejabat napa ben napa ngaten. Podang kuning. Oke, podang kuning nggih bawa ya. Oke, siap. Kayang iki tetep. Iya. Matur suwun ora apa-apa ya. Aspirasi ya perlu ditampung. Iya, aspirasi pokoke men podang kuning ya, Pak. Oke, okay, yeah. Jos. Okay. Siap-siap Pak Sadewa tuku kaset Podang Kuning disebar ning wilayah Ngampel. Jaluke Podang Kuning. Berarti nek kok Podang Kuning apa kelinci ucul iki? Iki panyunan saka Pak Lurah. Oh, nggih. Okay. Purwadi, Pak Lurah Purwadi Tegan, Kecamatan Winong. Ya, nyuwun kelinci ucul. Kelinci ucul ya. Berarti kelinci sike lagi manuk ya? Iya. Manuke mengko. Ya. Mangga. Tapi nih bawane ganti ya Pak, sing penting pelok barang ya Pak ya.
bawane ganti ora apa-apa. Ya sing penting pilok barang. Ayam cemeng. Ayam cemeng iki? Ayam cemeng apa? Ayam adalah ayam cemeng. Ora, maksudnya kuwi lagu tembang apa? Tembang dan nanu dandang gula malangan. Dandang gula malangan. Yeah. Oh, ayo ditaturke aja waton. Ya nggih niki dandang gula malangan nggih. Ayam cemeng kang mubal putih. Kuwi termasuk keampuane ayam cemeng ini kono kuwi. Napa niku? Ayam cemeng kuwi iso dienggo sarat, iso dingu. Sing ayam putih ra iso ngembari kekuatannya ayam cemeng. Oh ngono. Oh iya, ayam cemeng iso ngendhog putih kok. Ayam putih iso ngendhog ireng. Oh iya ya, Pak ya. Ora iso. Ndoke, ndake tetep putih kabeh ya. Ayo ayam cemeng iso ngendhog putih. Bener. Nah, ayam putih iso ora iso ngendhog ireng. Ora iso. Ya dicelupke cet wae men dadi. Kok dur dicelupke cet ora? Ya, terus. Kang mubalnya nembang suarane iso bener ya mak. Iya, nganggri omong kram milate. Ker. Wis ra iso omong alus. Iya, ya iso ora apa-apa. Alus tur kasar. Heeh. Elisa iki wis bola-bali mirang-mirangke aku ya mesono sing kepareng dijak mirang-mirangke kowe. Iya. Demben neng Buntang iki tak jak neng toko. Iya, tutke panitia wayangan lukeh banget ya. Aku arep tuku topi iki tak jajal iki saka kadon. Pak, ora pas gedhe ndasmu. Lah yo ngeyel terus kok. Aku iso mak jenggelekno. Waduh, matek aku. Wis ora kajen blas. Iya. Panitia wayangan kono iki kemekelen kabeh mergo aku dunekke ndasku karo. Iya. Wis bola-bali no. Heeh. Wis tak omongi to. Dene Wonogiri yo ngono. Iya. Nembung tak ngejak mlaku-mlaku. Pak, jalan-jalan. Yo, tak tutke arep jajan apa? Mie ayam? Ya. Nah, kok mampir neng omahe wong? Bu, ajeng derek ngising. Waduh. Lah yo nek gebele jenenge napa? Aku wis omong to, Piai Jawa ki nggo nalus, nggo tata krama. Nun sewu Bu, badhe derek wonten wingking. Lho. Ya, wonten wingking ki artine wis perno-werno, ora diduduhke jeding, duduhke apa? Kamar mandi. Ora usah dadak kok genahke. Oh, wingking toilet yo wingking. Ha iya. Yo ning wingking kan mburi. Apa? Masuk derek ning mburi berarti ning belakang, derek ke belakang. Ning belakang kan rais ramis ra mesti ngising apa pipis. Iso liyane ora mesti ngising to. Ning jawane iki ngono kuwi, kowe aja ngeyeli basa Jawa. Wis digawe karo mpu-mpu mbiyen. Oh ngono. Tata kramane ngono kuwi. Iya, ning di omah mendelik kae. Aku terus nun sewu Bu menika Piai Sulawesi. Oh nggih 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 nggih. Untung ora aku sing dikampleng. Iya. Delima putih kembang. Thank you.
ati kedo cul bawane mau dandang gulo malangan. Ya mangga ngepengi Kerusak, kerusak, kerusak,
pengalaman luar biasa. Ya. Iki sing iso dienggo contoh ya, Mak. Iya. Piyai sing bapakne mbokne ora wong Jawa asli. Ya. Anak-anak kaya ngene we gelem sinau budaya Jawa. Ya. Sing Jawa asli kadang kala malah sok nyingkur-nyingkur karo budaya Jawa iki jane malah nglarani ati. Ngono ya, Mak. Okay. Iya. Sekarang udah dianggap norak kayak gitu kan kebanyakan, padahal budaya Jawa kan bagus, budayanya asli punya Indonesia, tapi top. Gitu ya, yo, dianggap yo. Norak. Monggo iki sekolah S1 jurusan pedalangan. Saiki wis lulus S2 jurusan psikologi. Oh iya ya. Luar biasa iki, Nok. Yo, matur sembah nuwun ki. Eneng nawala teko meneh. Yo. Nyuwun gending langgam sesideman. Oh iya. Oh nggih, kula nyuwun ingkang nyekar Mbak Elisa. Oh iya, Mbah. Saking Pak Harto. Eh, yo nganti ndomble cangkemmu. Beko, nek ndomble langsung cedak Pak ono RSUD langsung rono wae menake cangkem yo. Ah iya, disetrum. Disetrum. Ayo mangga, sing kudune nggo jantung kae lho. Dienggo jantung dicedhok ngono kae templeke cangkemmu cedhok. Wah, di setliko nih. Ya. Nggih, niki langsung dibawani malih. Langsung dibawani meneh. Okay. Ya, mergo pamundutan ya rada sithik iki nok. Ah iya. Wonten pamundutan malih niku ding anu kanggo kagem Wira Swara. Oh iya. Nggih. Wira Swara diminta suruh bawa terus disawer via transfer. Sawerane via transfer. Via transfer. Sudah ditransfer belum? Udah. Oh iya. Wira suarane WL jarene apik suarane tapi kok jarang ngadek ngono terus disupport tak sawer sak yuto ngono. Saka piye ngendi kuwi? Dari Pak Lisdi, fotografer internasional kuwi. Oh lho, Mbak Wira Swara ana penggemare no. Iya. Penggemare dhewe. Ngono ya. Heeh, suarane apik ning tekone elek. Ha iya. Ya wis ora apa-apa. Ayo, monggo. Ya sesideman jajal diaturake ngundak Muspro. Nggih. Sesideman diaturake ning Wira Swara sing nembang. Oh iya. Ora apa-apa, Mak. Heeh, wis nampa transferan. Iya. Deke ya bingung lek njupuk nganggo apa. Iya. Wong ora dong. Ha iya. Ngadek boten niki, Pak. Manut karo Mas Katno iki gelem apa ora? Pak gue malah ngompol langsung gedek ya, ya weh suarane cok ora popo ya, ini nampane 500 sawerane sak yuto ditransfer ke neng Elisa ya, sesuk dijaluk no Karno nek tok jupuk dewe genah raiso weh ya, mangga wiwitane. Nah dan suarane entek ning dipaksa-paksa sak yuta e. Alu wong telake jebol. Handerek sang pekek. Oh. Ora tau nyelengi ra iso njukuk duit ning bank iki. Da iki nek nang nyelengi nang omah iki ming kanu kae apa jenenge cagak mring digraji ae lho nok. Oh ning ngono kuwi Pak dilebokke duwite. Ha iya. Wong ora dipangan rayap apa res-respo? Apa kewan-kewan ngono ora dipangan. Respo kuwi apa ora? Ora dong respo kok muni. Rendi. Priya bagus. Kang Swara wis ganti yo kleru ora budaya yo hari nampa 400 ya sudo terus kang olah budaya swara ora ngelih-ngelih to ana sing nyipta kok dilahleh sowan menyang kutha ke Nenono bentara terus kayung-yung
kang sake oke swara kurang permana swara kurang permana ning wasesa Sayuta kecekel tangan nggih sarep rampung butuhku jam tangan dinggoni kabeh. Iya, tangane kiwa tengen dinggoni jam tangan kabeh. Iya, waktu Indonesia bagian barat, waktu Australia bagian timur. Angung romarang bendoro nenone tiah sule tiah sule estio picture picture ngincangake alis terus terus no sesi depan Elisa, luwe becik luwe becik batin ono timbang pepisahan ayo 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 selestia tarewangi sabuto Nina Nina liwat kincang ing alismu kuwi sang nada dangdut yo mak iya neno neno monggo uripono kutha gedhe kowe tentu kangge isine kowe apa
mana? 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 Sopo we? Anjana? Iya. Nonan teman? Anjana? Anjana? Sopo? Mana? Mana? Anjana? Sopo? Nama mie? Angun menggung mana yang ini? Tu menggung menggung mana yang ini? Bahaya. Mana mie lah? Tu menggung mana ni? Ada. Tu menggung Baron Sekeber. Betul. Ini nama Raden Antarjo. Ya. Ora menak manik menak yo penyanyan umpamane iki panjenengan iki mano? Piye? Hah? Ora menak manik nemen panjenengan iki mano nang menanya. Tulis-tulis. Oke banget. Tulis. Wadyo balaku bubar mawut ayo yen pancen kowe satriya pengpengan bilakno Baron Sekeber. Iya. Kaya apa aku sing nemaning tekaning man. Eh. Paimu. Hah. Ini. Babu. Babu. Mingat ngarep-ngarep ipatane wadyo jemput tunan ya aku. Tak dong. Nak dong tulis nah ora mundur jangkah mati dening tumenggung bareng sama mati nih aku kalah eh? Aku kalah aku terima kalah yen musuh kowe nah mingat eh mingat opo mingat mingat alon-alon malah cetok mingat aku mutan ini nak baca nih nak daya omong dalam aja nih nak baca nih kita omong mingat ini ya ono apa pak si eh pak li ono wong bindeng ger wong bindeng berjurit omongane ra cetha kula wis perang awake loro isih kon mikir ndak mumet pun mang tandangi kaya ngapa menungsane kok usah saiki kaya ngedape-dapi wah sia guyu bareng sapa iki nah eh aku takon karo kowe. Lah iya. Ana yo. Yo. Mengon meter. Sak meter. Meter banget ta meter. Nek kowe yo ora cukup, nek kowe iki yo 2 meter. Nek ning mendem danmu iki. Omong banon ngeten. Baron Sekebernya. Namae Raden Antasena. Raden Antasena. Yo. Namanya kuat kebenar dan kebenar pun demun dan tanya gerak tanya. Oh, ayah apa? Ayah dong dong awak. Mengelgani aku eh, mengelgani aku. Aku dong. Nong apa? Aku omong apa aja? Aku omong apa? Kau yang omong warna warna. Mena-mena ya apa? Nila pernah pati pernah nek mundur jangan lalu mundur pacaran lalu tangnya bujuk ni. Emang apa tu? Menyapat nenek bentin bentin ni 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 ni. Mau bagi kau ni ngeje, ngeje. Mengenal bentin ni. Ya, anak ini, ini aku di tengah ni. Yo ngantem mo, ngantem mo. Neng nganti aku kalah karo kowe, meguru karo kowe selawi tahun. Selawi tahun? Hmm. Telung puluh. Yo telung puluh manut.
Munggu, nak kelasan ni. Kelasan ni gua ngapa? Nyok kebes. Nyok nyemplak nyame, nyemplak. Yo, semploken yo. Nyemplak. Iya, iya kebes. Aman. Ayo kayak ngantem. Uwes. Loh. Uwes to? Mes. Kok ora kroso? Wah. Menghina. Apa? Menghina. Menghina. Ngantem e. Ya meneh-meneh aku koyo ora kroso e. Wah, bajikan. Nyenan. Nih, ora apa-apa ngono kok. Wah, atan. Isih atos cangkemmu karo selatangan. Ngene ngene. Aku pinek tanding mbok tenyu to. Nih lha wis ana aku nanding alam malesen ngene yo. Piye? Ana mengaku nanding alam malesen ngene yo. Kon ngopo? Balesen lek aling atimu. Dan yo nek dadi aku balesen nek kowe alon-alon ki cetha mergo kowe kesusu-susu ora usah kesusu-susu yo aku suka itu bareng muni kuwi kok cethone ra jamak-jamak nek menana aku mawe ateng mari mati akan ngene-ngene padarane mati po yo keseron lek ku nendang iki mau mentane nebet ana nebet nebet tenan ya Gong. Mbak Ayu Purwalestari. Ya, saiki men jumeneng men mudun. Ya. Sing nganggo kacamata iki lho. Hooh. Ya, alon-alon. Soale nganggo kacamata iki ora permana. Heeh.